Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. حبيبنا وشفينا رسول الله محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم وعلى اصحابه وازواجه وابائه وولده وذريته والبيت اجمعين صلى الله وسلم عليه وعلى اجمعين ثم الى حضره جميع السادات المصروفين مكان محمد اللهم شرق له في مغارب البر وبحرها ان الله على درجات في الجنه كثر ما تبادل الله فحسن اليم ويفضل الله بجاه من فعل به معيد عن البركات واسرار من واري معلوم نفحات في الدين والدنيا والاخره واجعلنا من حزبه وارزقنا محبه ومد وفانا على ملة مشرنا في زمرة في خير ولطف وعافيه ثم نخص خصوصا حضرة صاحب الكتاب الاستاذ الشيخ عبد الله الفوزي حفظه الله تعالى وتعالى بطول عمره وحياته ثم إلى حضر جميع أرواح أمواتنا وأمواتكم وأموات المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات من مشارق الأرض مغاربها برها بحرها أن الله يغفر لهم ويرحمهم ويشفي مرضاهم ويجمع شملهم على الهدى ويؤلف ذات بينهم ويولي عليهم خيار من سلف عنهم شرار من يكفينا وإياهم شرار الفتن والمحن والمؤذيين المعتدين من قريب أو بعيد ونرخي أسعار ومغزر أنظار من ذو كل سائل منا منكم سولة على ما يرضى الله رسوله فتح علينا فتوح العارفين يختم لنا بالحسنى وهو راض عنا في خير وعافية إلى حضرة النبي سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين. Nah, karena majelisnya malam, monggo nek sampean nggo cemilan atau apa, monggo. Arep nggo kopi, nggo mie, ora apa-apa. Alah, go goreng capcay sekarepmu. Los pokoke. Ya. Gawe mie ya. Soalnya pengen, bukan karena ngeleh tapi pengen ngono ta. Makan kenapa? Karena pengen, bukan karena kenyang. Bukan karena lapar ya. Ya. Oke, sebagai mukaddimah sebelum kita masuk ke kitab Fathul Izar ini, nah kalau kemarin kita membaca kitab Qurratul Uyun banyak sekali beberapa pelajaran yang tidak bisa kita ambil dan tidak bisa kita terapkan, khususnya masalah tanggal-tanggal ya, tanggal iki ra oleh nikah, tanggal iki ra oleh jima, sembarang ra oleh kabeh. Akhirnya banyak sekali qaid-qaid atau banyak sekali keterangan-keterangan yang mungkin tidak bisa kita amalkan. Nah, sementara Fathul Izar ini lebih ke koyo wong Jawa, lebih pas dengan keadaan kita, lebih longgar. Nah, gitulah. Cuman ini terlalu to the point, harusnya ya. Malah jos piye. Saya itu ya kurang paham. Cuman pada akhirnya sama dengan intinya Qurratul Uyun, tapi nggak tahu ini apa memang diambil dari Qurratul Uyun apa enggak ya, wallah alam. Cuman ya alhamdulillah kita sudah selesai Qurratul Uyun. Sekarang kita masuk ke kitab Fathul Izar yang mana satu jenis ya. Ibarat musik itu alirannya podo. Nanti kalau hatam lagi ya mungkin ganti kitab yang sama lagi nanti. Ya kan ada kitabnya Imam Suyuti itu kita ambil ala faedah untuk lebih master di dalam bidangnya. Jadi kalau kemarin itu S1-nya, karena S1 biasanya kan strata 1 agak panjang gitu kan. Agak panjang, jadi 4 tahun itu belajar metodologi, kemudian terakhir skripsi. Kalau ini lebih seperti S2 di luar negeri. S2 di luar negeri itu nggak butuh waktu panjang, bisa setahun 2 tahun bar. Nah, kok sama. Sebenarnya kenapa sih dia paham dulu sih? Kenapa sih dia mudeng gitu maksudnya gitu ya. Jadi ya pro. Padahal belajar yang benar itu kita harus belajar matanya dulu, yang lafadznya sedikit baru syarah. Kalau kita kemarin kualik rada. Syarah pakai matanya yang seperti ini. Kemudian mungkin untuk S3-nya nanti kita pakai kitabnya Imam Suyuti karena katanya lebih sulit, lebih jelimet. Nanti disertasinya mungkin tes disertasi nih S3 ya. Disertasinya mungkin tutorial yang benar dan saya yang salah dalam urusan ya sebuah terserah. Oke. Coba kita baca. Biasa kalau kitab selalu ada mukaddimahnya, jadi jangan harap terlalu to the point ya.
Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-mu'allif hafizahullahu taala wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi wa bi barakatihi fid dharain amin. Bismillah kelawan nyebut asmane Gusti Allah Ar-Rahmani, sifate Allah Ar-Rahmani zat kang maha welas ning ndi? Fit dunia. Ar-Rahim itu zat kang maha welas asih fil akhirah faqat. Alhamdu tawi sekabehane puji lillahi iku kagungane Gusti Allah. Alladzi kang jalla kang mulya qadruhu apa jenenge derajate alladzi wa azzalan mulya jaruhu sapa tanggane alladzi. Jadi kata beliau biasa ada bismillahnya itu mainstream, tapi mainstream yang barokah. Nah gue kan mainstream yang nggak barokah itu ya. Jadi bosen. Kalau ini hari ini ada fresh sedikit karena kita kedatangan seorang RT ini, tukang apa ya? Semua gaya bisa dia ya, sudah dipraktekkan. Jadi kalau dia ngaji ini turun pangkat, harusnya dia yang ngajar itu ya. Jadi nek gowo apa yang penting download ya, ono kita baik downloadane. Ya. Oh malah kebak video. Ora kebak kita, kebak video. Es ketara niku wis cap ngene. Wis premium ya. Berarti apa kabeh? Ayo berlangganan sing dia apa? You apa? Para YouTube ya? Apa? Ono sing you apa lho, sing dikandani. XXX ya. Bubub ya. Iya. Pak. Oh, cuma iku langganane sesasi pira? Jadi kalau kemarin dia nggak syariat, jalan setan itu. Jadi ini mau jalan yang benar. Jalan yang benar ya. Jadi segala puji bagi Allah alladzi jalla qadruhu. Kata beliau zatnya Allah itu yang mana pangkatnya atau ketinggian derajatnya sangat tinggi. Gusti Allah ra ono sing nglawan gitu. Wa azza jaruhu, sing tanggane iso dadi mulya. Tanggane Gusti Allah ki sapa? Ya orang-orang yang al-ibad sholihin, auliya al-muttaqin, jelas mereka jaru. Tanggane Gusti Allah. Woi, cek. Ini kono RT ya. Yes, cek lo. Alladzi wa azza jaru yang mana tetangganya Gusti Allah ditanggo ki maksudnya piye? Cing. Nah, Gusti Allah ditanggo ku piye? Ya kaya kowe karo RT iki. Ditanggo. Mesti orang yang menjadi tetangganya Allah ya wong sing dekat dengan Allah dalam masalah ibadahnya, dalam masalah ketakwaannya. Kalau kita dengan RT dekat ya jelas kita terkontaminasi kan. Kalau dekatnya kita sama Allah mulia kita. Jadi masya Allah kita juga wah iku wong soleh, iku wong apik, ahli ibadah. Soalnya tanggane Gusti Allah, serangane bercengkrama dengan Gusti Allah. Namanya tetangga itu kemungkinan besar bisa insya Allah bendino iso ketemu dan pasti ada komunikasi. Makanya sapa sing dadi tanggane wong mulya melu mulya kan gitu. Beda dengan kita menjadi tetangganya RT, koncone RT, kelonane RT. Tapi kenal RT, wah ya kenal. Apamu? Koncoku ning pondok wah hina langsung. Jadi seakan-akan siapapun orang yang kenal dengan RT itu langsung wah berarti orang terima hina, tukang pikirannya ngeres lah, ya, tukang praktek nakal itu seperti itu, malam-malam sempet dengan temennya. Iya, semuanya. Ini hati-hati ya, nanti ada santri baru tolong diatasi ini ya. Mencari mangsa baru. Tergantung. Jadi kemuliaan seseorang dan kehinaan seseorang ini tergantung kumpulannya. Kumpulannya BRT ya 11-12 lah ya karena atok ini. Ya apa pas lah. Jadi kumpulannya Mbak Adib yo melu
kopong gitu loh. Secara tidak sadar tersedot otakmu itu. Tersedot. Makanya senajan mondok 6 tahun dok kene tetep tambah meneh. Tambah 20 tahun ben lagi pinter. Ya gitu. Kalau di baitan yang terkenal qasidah subhana man dzikruhu izzun li dzakirihi. Jadi kemuliaan Maha Suci Allah yang mana ketika zikir kepada Allah izzun menjadi kemuliaan bagi orang yang mau zikir. Ora ijun-ijun iki ora. Ijun iki sipit malah merem. Bucin, budak Cina. Budak Cina. Ayo, awas pe agar dadi PKI. Keluret. Dilano. Oke ya. Jadi wa'azza jaru yang menjadi mulia tetangganya Allah. Jadi orang yang dekat dengan Allah pasti mau mulia. Orang yang dekat orang nakal ya pasti juga akan hina. Alladzi sifatnya meneh Gusti Allah alladzi zat kang ja'ala dan dadekake sapa alladzi. Ngapunten iki maknane cepet gak apa-apa ya. Kan wis pro kabeh sing penting kan keterangane. Alladzi zat kang ja'ala kang dadekake sapa alladzi an-nikah ing nikah. Sababan ing dadi sebab li baqa'i naslil anami kedue tetepe utawa langgenge keturunane manusa. Wa wasilatan lan ing dadi lantaran ila istibaqi syu'ubi marang kacabange pira-pira bangsa ila syu'ubi marang cabange pira-pira bangsa wal aqwami lan pira-pira kaum. Sifatnya Allah kata beliau segala puji bagi Allah yang maha agung derajatnya yang menjadi mulia orang yang dekat dengan Allah. Zat yang menjadikan nikah sebagai salah satu sebab. Mungkin bukan satu-satunya sebab, bukan salah satu sebab ya. Zat yang menjadikan pernikahan menjadi satu-satunya sebab untuk langgengnya terusnya keturunan manusia. Jadi menikah itu satu-satunya cara biar kamu punya keturunan. Yo ana cara liya tapi tidak dijadikan oleh Allah sebagai sebab yang dicintai tapi sebab yang dimurkai ya ngono lho. Apa meneh kan sampai karo lanang itu enggak akan menghasilkan apa-apa gitu ya. Jadi itu bukan nikah itu, Pak. Fasara sifahan ya, yang jadi sifat. La nikah walakin sifah. Itu kelakuan bejat. Nah, jadi menjadikan pernikahan satu-satunya sebab untuk sebab yang sah untuk langgengnya keturunan manusia. Soalnya gini, kalau nggak ada manusia, bumi ini siapa lagi yang rawat? Sementara bumi seisinya ini memang musakharun, ditundukkan biar bisa dikuasai oleh manusia. Nek manusane ente ora gelem kawin contohnya utawa kawin karo cah lanang. Ini termasuk menggagalkan rencananya Allah. Berarti musuhnya Allah ngono lho teh. Jadi orientasimu harus dirubah. Orientasi seksmu harus dirubah. Jadi menikahlah karena bumi ini musakhar ditundukkan untuk kita gampang ditundukkan untuk kita biar kita bisa mengeksplorasi tujuannya apa untuk kembali kepada Allah. Kata wa idz qala rabbuka lil malaikati inni ja'ilun fil ardi khalifah. Wah, Gusti Allah itu sampai bangga-banggakno manusa ning ngarepane malaikat, aku bakal gawe khalifah. Ora miya khalifah dono tanah. Mia Khalifah wis tobat loh bro. Iya. Mia Khalifah sudah tobat. Kamu siji bodon loh. Iya. Jadi menjadi khalifah, menjadi pemimpin. Jadi pemimpin. Dan menjadi pemimpin sementara kita sendiri ada umurnya, ada akan panjang. Mentok-mentok ke umure wong saing mati kan jenapi iku lah. Normalnya sekitar 60-70 tahun kan. Normalnya 60-70 tahun. Ya nek sing ana bejo sing 100 tahun niku ya bejone menangi akhir zaman. Bejone menangi akhir zaman. Jadi kalau pengen makmurnya bumi ini biar ada orang yang taat, biar ada orang yang ibadah, ya caranya nikah biar kita mendapatkan keturunan. Dan Allah juga jadikan pernikahan ini menjadi salah satu wasilah terhadap cabangnya
atau terhadap banyaknya wujudnya bangsa-bangsa dan juga golongan-golongan. Makanya dari anak-anaknya Nabi Nuh ada siapa? Sam, ada sapa nih? Sing siap sapa kae? Aku lali sing pernah saya keterang ya Hafiz ya, yang saya terangkan di tauhid. Akhirnya dari keturunannya Nabi Nuh ini ada yang menjadi keturunannya orang Arab, ono sing jadi keturunannya orang orang Senegal, orang hitam-hitam, dan ada yang menjadi orang-orang yang Asia pesek-pesek kayak awake dhewe. Jelas kita semuanya dari situ. Makanya ja'alnakum syu'uban wa qabail. Wes, paham ya? Intinya nikah itu tujuannya biar salah satunya iku mau biar keturunan atau jenis spesies manusia itu masih ada, karena kalau bukan manusia siapa lagi yang akan mengatur dunia? Mosok arep pasarano malaikat, beda dimensinya. Mosok mbok pasarano jin, beda dimensinya. Mosok mbok pasarano kewan, wis malah ra diutek ya. Tapi masalahnya saiki manusane ya akeh sing ra diutek ya. Terus wassalatu utawi tambahi rahmat ta'zim wassalamu lan tambahi keselamatan ala sayyidina iku muga tetep ing atase bendera kita Muhammadin rupane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam al mustafa kang terpilih, al mustafa kang terpilih, ora Pak Mus, sahibil izzi kang gadai kamulyaan, sahibil izzi kang gadai kemuliaan, wasidqi lan kejujuran, wal wafa lan nuhoni janji, nuhoni segala yang dijanjikan. Dan begitu juga beliau menyusuli setelah hamdalah salawat, semoga salawat dan salam tercurahkan kepada junjungan kita Nabi Muhammad SAW yang sifatnya dipilih oleh Allah Subhanahu wa taala. Terpilih Kanjeng Nabi itu kata beliau fa ana khiyarun min khiyarin, aku ini adalah terpilih dari yang terbaik dari yang terbaik, terpilih dari yang terbaik. Nah kita kan terbaik dari yang terjelek ya. Terbaik dari yang terjelek, ini tidak terbaik dari yang terbaik. Kharajtu min nikahin nami sifat sahibil izzi, yaitu Rasulullah yang memiliki kemuliaan jelas, wasidqi dan kejujuran. Nek nabi ngapusinan ngeprengan ora sido dadi nabi. Nek kaya sapa nek iki era sapa Fedian Paleka ora bakal pantes dadi nabi jelas. Mosok nabi ayo tapi bohong. Aku nabi tapi bohong. Iku dak ngeprank iku ya. Wal wafa, dan juga Kanjeng Nabi itu orang yang selalu menepati janjinya. Sering kali Kanjeng Nabi malah dikhianati kan. Kayak perjanjian di Hudaybiyah yang mana kelihatannya perjanjian ini bikin orang Islam terpojokkan. Nek ana wong Mekah Islam mlayu ning Madinah kon balekno, kan ngono. Tapi Kanjeng Nabi menuhoni tetap menepati janjinya. Si melanggar malah justru mereka sendiri. Tapi kalau kita kan mikir-mikir, mosok kita janji karo wong sing bikin kita rugi ya. Kalau bisa kita bikin rugi orang lain gitu. Wa ala alihi lan muga tetep ing atase keluargane Kanjeng Nabi. Wa ala alihi lan muga tetep ing atase keluargane Kanjeng Nabi, wa sahbihi lan sahabate Kanjeng Nabi asyurafa kang padha mulya. Ora mulyana ora. Nujumil huda kang dadi bintange pituduh, kang dadi pituduh kaya lintang, piye maknane dawa ngono. Kang dadi bintange pituduh wasofa lan kesucian. Kata beliau juga melengkapi sholawatnya setelah kepada Rasulullah, dilengkapi dengan sholawat semoga tercurahkan kepada keluarganya. Nah, keluarga kemarin sudah dibahas ya. Kalau keluarga itu ada yang memang keluarga memang benar-benar keturunannya Kanjeng Nabi, sementara kita pasti tidak akan masuk dalam hal tersebut. Jelas nasab kita cuman Nabi Adam ya, Nabi sama keturunan Nabi Adam gitu. Tapi kalau keturunannya Kanjeng Nabi otomatis
Kalau memang kita keturunan Kanjeng Nabi secara darah, berarti tidak boleh menerima zakat, tidak boleh menerima sedekah. Lah wong kene wong tak terima zakat wong barang-barang kaya ning njaba ni sandal digosok, ora sempake kancane dilorotno, ya. Enggak suci, kelakuan-kelakuannya enggak suci. Jadi ya. Ahlan, fadhil sini. Pas ini ngomong tentang ahli bait ya. Betul. Wih, gini. Arep-arep nganu ngaku dadi muridku ta. Monggo Dik. Yo jogo ora. Fadhil. Alafu. Ya. Jadi Allah sendiri ya. Sendiri ya. Wah, ambil sopo? Alah jomblo. Sendiri jomblo. Ngaji deh ngene. Anu ki nek ngaceng ya. Ngacenge mau ngarep ya. Nek kowe kan maling ya semono. Olong sehati lah paling boyo. Iki beto iki produk Arab iki. Bisa kita lihat nanti. Aduh, alam ya. Jadi enggak kembali ke pembahasan ahli bait tadi. Jadi kalau sholawat diiringi dengan ahli bait bisa jadi yang dimaksud ahli bait yang memang benar-benar nasabnya nyambung ke Kanjeng Nabi secara dzatiyah, jasadan wa ruhan. Kemudian kalau maqamud doa ini yang paling saya seneng. Aku yo ahli bait Kanjeng Nabi, tapi maqamud doa. Ya kita karena kita termasuk orang-orang yang muslim. Kita ikut dawe qadiyat wae. Aja melu sing dawe sing angel. Orang muslim sing bertakwa sing oleh dadi ahli bait. Waduh, remuk awake dhewe ra iso dadi ahli bait. Wis melu sing Imam Nawawi ku mau. Ahli bait takwa ta ora sing penting iman. Sing penting iman. Mlebu neraka tapi ora tah ora kowe. Ora apa-apa mlebu neraka, tapi kan disyafaati yo ngaku iman. Pede wae sampe nek mlebu neraka tapi ewon nek arep mlebu swarga ya. Tenang. Kudu pangerten. Ora duwe tiket soalnya kowe. Tak duwe tiket. Kalau beliau-beliau ini punya tiket, Masya Allah, tiket. Aku putune Kanjeng Nabi iman. Oke, masuk swarga. Kene. Wis putune sapa? Bahasa Rengal. Bahasa Rengal. Ayo piye? Bahasa Rengal iki wali ora? Wali untuk keluarganya, Pak, belum tentu wali untuk adik cucunya. Ya Allah, ya. Itu ya alihi wa sahbihi. Jadi semoga sholawat juga tercurahkan kepada keluarganya dan muga-muga kita termasuk maqamud doa. Jelas jangan ngaku-ngaku dari ahli bait bahaya. Kemudian diingat sekarangnya juga banyak kejadian orang-orang yang ngaku-ngaku jadi ahli bait. Wah, iku lek kon jeluntrungno nasab ngawur tekan ndi. Saka Mbah Beji. Tekan gede bajek so. RT. Allah ya Allah. Kepiye? Ora iso jeluntrungno. Saka dalane Sayyidina Husain ae ra iso jeluntrungno. Ra usah tekan Sayyidina Husain, iso tekan Imam Fakih Muqaddam iso alhamdulillah nyatane akeh ternyata. Dan rata-rata orang-orangnya sedeng. Kemudian bagaimana cara kita menyikapi? Saya ngelingno terus ya masalah ahli bait. Menyikapi ahli bait yang ngaku-ngaku ahli bait sing misalnya menggunakan namanya untuk mengambil keuntungan. Ya wis ah. Nek kowe reti nek iku dudu ahli bait dalile ae sisandene neraka kowe neraka karena kamu menisbatkan kepada hal yang tidak pasnya. Kamu membuat kebohongan atas nama Rasulullah. Jelas neraka. Ora bakal disyafaati. Hati-hati. Nah, aku cek mending maksiat disyafaati. Aku cek percaya kok ya. Cek gelem selawatan, cek gelem maulidan ana Habib tak mulyakno. Cuman aku cek penasaran mbek manuke. Era penasaran toh produk Arab. Jelas gak berwarna hitam kayak genmu. Aduh. Ya. Wasahbihi syurafa dan juga semoga tercurahkan kepada sahabatnya Kanjeng Nabi yang mulia-mulia. Sak bodoh-bodohne sahabat. Wong dek iki sahabat, mripate pernah ketemu ningali Kanjeng Nabi. Tangane tenah salaman karo Kanjeng Nabi. Jagongane karo Kanjeng
Kanjeng Nabi. Ya pasti mulia senajan goblok. Delok sahabat Nuaiman, era tukang ngoyo ndengene pojokan masjid. Era sakarepe dhewe tukang mabuk ndengene pinggir masjid karena dia sahabatnya Kanjeng Nabi. Dan Kanjeng Nabi gak ridho kalau ada orang yang melaknat dia. Nah, beda dengan kita, kancane RT. Kancane RT, apakah mulia? Tidak bisa gitu loh. Tidak bisa gitu. Wong dhek iki kepakane dhewe kaya ngono kok era. Ayo. Iso kepakane kok dadi grab kok ngeterno gone berlian. Ayo. Ayo ngene berlian kok ngeterno lho ya Allah. Kita menjadi sahabatnya dia. Ayo kita jadi sahabatnya dia, paling kemanfaatan yang bisa kita ambil cuma 1-2 video itu aja dari situs resminya ya, berlangganan dia. Oke. Lalu sahabat ini nujumil huda yang menjadi petunjuk bagi umat. Petunjuknya seperti bintang. Nek saiki sampean kalau kita sendiri kalau berjalan pakai bintang tok sesat. Sesat iki sing iso paham sing wong ahli perbintangan, yang orang yang ahli di jalan menggunakan cahaya bintang. Biasanya pelaut. Pelaut. Nah, kita enggak pernah pelaut, enggak jadi pelaut. Malah bingung apa boy? Wong pantai ya santuy ya bakar-bakar rada ya. Gawe barbecue, gawe sosis. Ora ono sosis malah dhewe diiris dadi sosis. Ya, gitu. Mereka menjadi bintang, seakan menjadi bintang petunjuk bagi kita, wassofa dan kebersihan. Amma ba'du, anapun utawi sak badane hamdalah sholawat. Fahadhihi mongko utawi iki kitab kurrasatun iku buku. Kurrasatun iku buku tulis ya. Shaghiron kang cilik hajmuha apa bentuke kurrasah kaya anumu. Keret kena es. Lah mbon ngene iki ya ngene piro ya. Penasaran ya asli kok difotokno ya. Latifun kang apa ya halus iki maksudnya cilik. Latifun kang cilik syakluha apa bentuke kurrasah. Jalilun kang agung qadruha apa derajate kurrasah. Jalil. Azimun tur agung kuwedi. Nafkuha apa kemanfaatannya kurrasah. Maka kata beliau setelah muqaddimah selalu ada kata pengantar istilahnya. Itu dijelasno, muqaddimah kan harus ngomong apa kan gitu kan. Oh iya saya ngomong ini, kata beliau, ini adalah sebuah buku yang kecil bentuknya. Kemudian kecil juga kitabnya, tetapi perlu promosi ya. Qad jalilun qadruha yang mana derajatnya atau isinya faedahnya itu besar, azimun naf'ah dan kemanfaatannya juga sangat agung. Nah, namanya promosi oleh lah wong alim kan. Wong alim kudune promosi. Berarti ngaku wong alim nek besok sampai terus sekarang itu umatnya bingung ya mencari orang yang pinter fikih tenan sing piye arep sowan yarifin rawani ya. Arep takon kancane iki tenan pinter tenan menyesatkan gitu. Kita masih ambigu dengan awi. Betul nek mungkin nek wis padahal kita mondok ya, mondok orang bocah pondokan itu terus aku mondok semene tahun. Silakan konsultasi dengan saya tentang fikih perjodohan gak ono ya. Sementara sih ndok kono notaris ditulis, kebidanan ditulis, bidan apoteker ditulis. Nah, pada akhirnya umat galeke ning ngene Google. Akhirnya yang ditemu bukan ilmu gitu loh. Yang cuma video tadi gitu. Video porno ini tadi. Awalnya niatnya tulus ya. Ternyata relatednya genah gitu. Piye ya. Makanya ini solusi ya, bukan solusi perlu nek sampean memang berasa alim dalam sebuah fan. Kayak misalnya ngalim fikih, yo ngaku aku iki ngalim fikih takonono aku. Biar menjadi memberitahukan kepada umat biar mereka tidak tersesat. Sekarang ini orang-orang seperti NU kayak tawadu ya. Tawadu itu krono dek pondok rak pede. Rak pede aku iki pinter tenan ta ora wong tukang sempet ngono. Ora deh, kan tak pede ngene iki belum pede. Padahal dia mampu lho, ngalim Mas Rida. Cuman kecoba krono sempet lho. Kan cuma satu kesalahan, harusnya jangan minder dulu. Jadi butuh yang namanya kepedean sampai ngaku dari wong alim ku yo pede. Ora ngono umat sakake meneh.
Dene mlayu ning ndi neh golek ilmu. Nah golek gini wong Wahabi, salah sapa? Salah kita karena kita enggak pernah promosi. Nah, makanya promosi seperti ini juga diperlukan. Oh, Kanjeng Nabi kan ngaku-ngaku dadi nabi toh. Ngaku-ngaku dadi nabi. Coba ke di zamane Kanjeng Nabi. Kira-kira kowe muslim apa kafir kira-kira? Ono sapa ngaku-ngaku dadi nabi ya. Ngaku-ngaku ketemu Jibril iki. Ini ajarannya aneh dhewe ngono ta. Itu ternyata perlu diperlukan biar orang percaya. Kalau nggak percaya kita buktikan gitu loh. Nah, untungnya Kanjeng Nabi punya mukjizat ya. Nah, begitu juga sampean kalau memang sudah alim silahkan ngaku alim, tapi nek ditakoni kudu iso jawab. Jawab sing bener, ora angger jawab loh. Jawab sing bener. Nah, itu ya. Jadi promosi itu perlu. Nah, bilang saja, aku ini hafal Quran 30 juz. Quratul uyun fatul izzat tak babak. Nah, dan saya sudah praktek gedut-gedut ya, gedut-gedut betina. Saya masternya. Pede. Apapun masalah tentang pernikahan perjimaan tanya pada saya. Kan konsultan syariat. Ada banyak sendiri-sendiri, ngaku. Makanya paling enak nek promosi gitu pondok. Lah sekarang nun sewu di pondok ora iso ngaji kok ana. Ora duwe pondok tapi ora iso ngaji, ora iso mulang. Ngakone wong liya, dibayar wong liya kanggo mulang. Kan aneh kan, lucu gitu loh. Kalau sudah dapat jariah atau pengen infak jariah ya aja aneh-aneh. Kaya nun sewu saya bukan nyebut nama tapi inisial Pondok Modern Salamat ngono iku. Iku kan sing dhewe wong sugih. Sing dhewe wong sugih bukan dia berarti dia ngalim, ya. Bukan berarti dia ngalim. Nyatane hasil didikannya dari sana kan kena-kena. Qadri Azizi salah satunya. Tapi sekarang alhamdulillah. Dulu pengennya jadi dokter, sekarang udah di Yaman. Sementara temennya masih di sini-sini. Nanti kita lihat hasil produk Yaman dengan produk tuh Falata asli. Masih iki wis keren. Ora ring diredi di majelis. Ada lho. Majelis apa jenenge Al Murtado. Setiap apa lho selapanane selat apa? Nah, orang ning Medina ora ngene Yaman Allah tapi di majelis. Oh kiai ya. Ora tok bicara. Gitu ya. Maksudnya gini, sampai nanti kalau memang benar-benar di posisi yang seperti itu, masyarakat membutuhkan sampean dan memang dirasa sampean bisa jawab, bisa membantu, ya ojo ngasih ngumpet-ngumpet nang ilmu, ojo ngasih ngumpet-ngumpetnya kemampuan, dosa nanti kayak kasihan umat. Terus jadi buku ini kecil bentuknya tapi jos. Ini ibaratnya cabai rawit. Senajan cilik lah, tapi bisa bikin menggelinjang ngono istilahnya. Kedut-kedut. Penting latihan kedut-kedut iki lho. Ojo glodak-glodak, boy. Jebol iki boy lek kata. Oke. Kurrasa ini tashtamilu kang mengku apa kurrasa? Tashtamilu kang mengku apa kurrasa ala fawaida muhimmatin ing atase pira-pira faedah kang penting. Faedah kang penting, ya, manfaat kang penting. Tata'allaqu kang berhubungan apa fawaid. Tata'allaqu kang berhubungan apa fawaid bi ba'dima kelawan sebagiane keterangan utawa barang. Bi ba'dima kelawan sebagiane barang lin nikahi kang tetep kedue nikah. Lin nikahi kang tetep kedue nikah minal harfi bayane saking nandur yo nancepno manuk yo maksudnya. Wa asrari awqatihi lan pira-pira rahasiane wektune harth. Wa asrari awqatihi lan pira-pira rahasiane wektune harth ora apa asrari. Wa tadbirihi lan ngatur harth. Ngatur. Jadi jima itu perlu diatur. Wa malan barang masih banyak ini. Wa malan barang li khilqatil abkari kang tetep kedue bentuke keperawanan. Li khilqatil
abkari kang tetep keduwe bentuke keperawanan minal ajaibi saking pira-pira keajaiban sing aneh-aneh wal asrori lan pira-pira rahasia. Jadi kata beliau jelas tujuan kitab ini isinya adalah tashtamilu yang berisikan ala fawaidah muhimmah, yaitu berisikan faedah-faedah yang penting yang berkaitan dengan hal-hal yang berbau pernikahan, baik itu jima, al-harf itu kan namdur, artinya jima, wa asrari awqati dan waktu rahasia, waktu sing paling pas untuk jima iki kapan? Apa bar maghrib, apa bar subuh, Pak badane niat poso piye, wa tadbiri dan mengatur ritme waktu untuk jima. Itu penting. Jadi kita harus tahu. Kemarin sudah belajar Qurratul Uyun juga paham. Wa ma li khilqatil abkari dan juga kitab ini berisikan tentang bentuke keperawanan. Jadi sampai niku nek bar nikah kok aja kaget nek bojomu rak duwe manuk ngono lho. Bojoku kok rak duwe manuk ngono. Iki normal apa ora ngono ta. Nek RT wis beda meneh makome. Dari yang perawan sampai wis tuwa mbem ana wis duwe kabeh. Sing perawane cah cilik apa tembeme wong gedhe tantun-tantun duwe kabeh ndek. Iya teh. Ora apa-apa, ngaku-ngaku. Kita sudah tahu semuanya Pak ya. Serata. Jadi khilqatil abkari karena kadang ana wong ndelok perawan bingung iki diapakno ngono. Nglebokno kepiye? Dilebokno kok kesel ta ngelepol ngono. Atau bojo papat kon ngangkat kabeh papat-papat itu ya. Jelas isinya tentang perjimaan. Makanya di bukan di mukadimah kalau nggak salah di halaman pertama dia khusus 17 tahun sak pendhuwur. Kitabnya khusus 17 tahun sak pendhuwur. Aku kaget to. Jos 17 tahun ke atas. Piro to? 17. Lin? Hah? 15. Atasi kowe lho ya. 15 tahun wis belajar Qurratul Uyun. Kowe wis 20 tahun luwih lagi belajar. Aku belajar wis bar kawin malah ya genah. Nggone om-om wis itu meneh lah ya. Goleki ayam kampus. Jamak tuh wis ngumpulake sapa ingsun ha ing apa ya fawaid. Jamak tu ngumpulake sapa ingsun ha ing al fawaid wal taqattu lan jupuk sapa ingsun ha ing fawaid. Wa naqaltu lan nukil to copy paste ora paham nukil. Wa naqaltu lan nukil sapa ingsun ha ing fawaid min fuhulil ulama'i saking kesatriane pira-pira ulama. Ulama sing jos-jos maksudnya. Warijali lan pira-pira tokoh. Manna, kalau di sini ada apa catatan kaki mannahum alahum manna alaihim. Ini benar manna alaihim. Soalnya kuliah bisa dimaknani. Manna was paring anugerah hum ing fuhulul ulama'i warijal. Manna was paring anugerah hum ing fuhulul ulama'i warijal. Allah taala sapa Gusti Allah taala binailil fauzi kelawan merkoleh kemenangan wal ifdhali lan pira-pira fadl kemuliaan. Jadi ini keterangan kata beliau, keterangan tentang pernikahan, tentang bentuknya keperawanan itu beliau ambil dari kitab-kitab yang muktabar atau beliau ambil dari ulama-ulama. Ono referensine. Kalau sekarang referensi yang jelas barokah. Kalau ini kan referensi gak barokah aja. Downloadan udah. Cek ngono ngagandul wifi anu. Gandul wifi gitu apa ngene kelurahan. Ayo. Downloadnya tak kita malah downloadnya video-video jelas gak barokah. Terus wasama itu lan ngarani sapa ingsun ha ing kurrasah bi fathil izari kelawan kitab Fathul Izar. Fathul Izar iku nyopot sarung. Fi kasfil asrari ing dalem buka pira-pira rahasia. Iya, ojo-ojo menesah ngono lho. Sapa iku? Awas kowe. Ojo ngincer randone bojoku. Payah iki bocah durhaka. Ayo. Kibul.
fi kasfil asrari ing dalem buka pira-pira rahasia li awqatil harthi kedue pira-pira wektune jima wa khilqatil abkari lan bentuke keperawanan. Wallahi lan ing Gusti Allah taala nas'alu nyuwun sapa ingsun ayya ja'ala ing yen to dadekake sapa Allah ha ing kurrasah nafi'atan ing bermanfaat. Manfaat kanggo sapa? Lana kanggo kedue ingsun wali ikhwanina lan kedue pira-pira sedulur ingsun al muslimina kang Islam kabeh. Jadi kitab ini dikhususkan untuk orang-orang Islam ya. Wa yaj'alu lan dadekake sapa utawa yaj'ala bisa. Wa yaj'ala lan dadekake sapa Allah ha ing kurrasah zakhiratan ing simpenan akhirat. Zakhiratan ing simpenan akhirat lana kedue ingsun wali walidina utawa lana kedue kita wali walidina lan pira-pira wong tua kita. Yauma la yanfa'u yauma ing dalem dinane la yanfa'u ora iso aweh manfaat. La yanfa'u ora iso aweh manfaat malun apa bondo wala banun ai wala yanfa'u banun. Wala banun lan ora manfaati apa pira-pira anak. Illa man kejaba wong ata kang wis sowan sapa man. Ata kang sowan sapa man Allah ing Gusti Allah biqalbin kelawan ati salimin kang selamat min afatil qalbi saking pira-pira bahayane utawa penyakite ati wasu'il dzununi lan eleke pira-pira penyono. Jadi kata beliau, semoga Allah menjadikan kitab ini bermanfaat bagi diri saya dan teman-teman saudara-saudara saya yang Islam dan menjadikannya salah satu simpenan akhirat atau yang berpotensi pahala untuk kita, keluarga kita di saat tidak bermanfaat harta benda maupun anak-anak nanti di akhirat bagi orang. Jadi besok ning kiamat kowe sugih kaya apa, kowe duwe anak akeh kaya apa tidak akan bisa manfaati, malah bisa jadi termasuk dihisab. Kita dipintai pertanggungjawaban karena harta, karena anak. Makanya ana sing ulama iku saking senenge pol nek dhek kere. Kenapa? Hisabku enteng ning akhirat, ora pati ditakoni akeh-akeh. Ana duit akeh, wah ora trimo jajan udut tok nyewa PS tok ora iso nyewa PSK kan bisa jadilah bahaya. Iya, namanya orang sugih, orang kaya kan. Golek online iki sing online sing lewat Dago, lewat Bigo Live. Ana, ndek kene ana sing seneng Bigo Live ya. Ibu lihat. Ayo, itu kuota yang habis untuk itu nanti dipertanggungjawabkan di akhirat. Begitu juga downloadanmu itu, kuotamu entek diminta di akhirat. Jadi semuanya tidak akan bermanfaat kecuali amal soleh. Illa man atallaha biqalbin salim, yang mana nanti di akhirat yang selamat itu adalah orang yang bisa sowan, orang yang bisa menghadap kepada Allah dengan hati yang selamat. Angger atine ora syariah, atine ora duwe penyakit aneh-aneh, duwe penyakit hasud, ora duwe penyakit drengki, dan selamat dari berbagai macam bentuk penyakit hati dan suudzon, insyaallah ketemu atine selamat dan ketemu Allah dengan santuy. Nah kayak kita ini insyaallah dredeg ya. Ketemu Gusti Allah ki piye swarga tak neraka. Padahal serti neraka mesti kan neraka iki. Makanya saya bilang pede nek arep mlebu neraka, tapi aja pede nek mlebu swarga. Tapi nek Bu Nawas ndake, Bu Nawas. Ilahi lastulil firdausi ahla. Aku ora ahli mlebu swarga, tapi wala aku ala naril jahim, tapi aku ya ora kuat nek mlebu neraka. Jadi pangeran bingung, ngewoe hamba model kene iki. Ngewoe. Oke ya. Jadi seperti itu. Nah, kita lanjutkan. I'lam mertiya sapa sira, gak apa ya cepet sithik. Anan nikah ing setuhune nikah sunnatun iku sunnah marhubatun kang den senengi. Wa tariqatun lan cara mahbubatun kang den senengi. Nah, jadi cara mengeluarkan syahwatnya paling disenengi itu dengan pernikahan. Li'an nabi karena setuhune iku kelawan an nikah
li annabi krana setuhune iku kelawan anikah bako antanasuli apa kenapa jadi nasab jadi isime li anna bako antanasuli apa langgenge utawa ije keturunan langgenge keturunan wadawa matawasuli lan langgenge hubungan. Jadi ketahuilah bahwasanya pernikahan itu hukumnya sunnah. Kalau kemarin kita dijelaskan di Qurratul Uyun hukumnya macam-macam ya. Tapi secara umum itu memang sunnah. Artinya sunnah itu tuntunannya siapa? Rasulullah. Nah, jadi kalau yang diterangkan di Qurratul Uyun, kenapa kok malah bahas ono wajib, ono mubah, ono makruh dan segala macam? Itu tentang kondisi-kondisi tertentu yang kalau dikaitkan dengan hukum syariat, hukum 5 perkara. Tapi kalau yang secara garis umum nikah itu sunnah, tuntunannya Rasulullah. Berarti kalau kamu nikah berarti ngikuti sunnahnya Rasulullah. Karena kata beliau pernikahan itu sunnah yang disenangi dan cara yang dicintai. Karena dengan pernikahan inilah nanti akan ada namanya apa? Keturunan dan juga adanya hubungan. Faqad harradha moko teman-teman wis gegerei, wis memotivasi utawa dorong. Faqad harradha moko teman-teman wis dorong hu ing nikah asyariul hakim sapa wong kang nyariatake al hakimu kang wicaksana. Faqala moko ngendikan dawuh sapa azza wong kang mulya min qailin saking wong kang ngucap. Ngucape piye? Fankihu ngendikane piye? Fankihu moko nikah sira kabeh. Ma iku maksudnya bukan mau barang, ma ing wong wadon. Fankihu moko nikah sira kabeh ma ing wong wadon toba kang seneng nyenengake apa malaku marang sira. Toba kang seneng sapa ing malaku kadue sira minan nisai bayane saking wong wadon. Pira? Matna ing loro. Wasulat lan telu waruba lan jadi atok siap loro telu tak papat sing mbok senengi ndi ora ono lho sing mbok senengi ae sing ora seneng buah ora ono sing senengi alah kan Junas bareng laku Waqala lanus dawuh sapa Gusti Allah wa min ayatihi lan iku setengah saking tanda kekuasaane Gusti Allah wa min ayatihi lan iku setengah saking tanda kekuasaane Gusti Allah an khalaqa apa yen to nyiptakake sapa Allah an khalaqa apa yen to utawi kok apa an khalaqa utawi yen to nyiptakake sapa Allah lakum kedua sira kabeh min anfusikum saking jenis sira kabeh sing diciptakno apa azwajan ing pira-pira bojo bahasane pira-pira bojo ya ngerti kan artinya harus lebih dari boleh rawani terus nang dipaplok bojo kuwi rungut tekan dhuwur iya kan rasane nyambung tekan dhuwur sale lintas kuno supaya padha ayem lintas kuno supaya padha ayem sapa sira kabeh ilaiha marang azwaja wa ja'ala lan dadekake sapa Allah bainakum ing dalem antarane ira kabeh mawaddatan ing mawaddah iku apa ya cinta ya bisa warahmatan lan kasih sayang. Jadi kata Allah ini tentang apa namanya dalil-dalil bahwasanya Allah Subhanahu wa taala itu sangat-sangat mendorong kita untuk nikah. Di antaranya fankihu ma tabalakum. Nikahlah kalian pada wanita-wanita yang kalian senangi. Bisa 2, bisa 3, bisa 4. Tapi al-ayah ada terusannya ada. Fa in apa balakum minan masna wa thulatha wa ruba' fa in khiftum alla ta'dilu fawahidah. Kalau memang takut nggak bisa adil ya siji wae cukup ya karena manuk nggak bisa dibagi papat. Terus kata Allah juga di antara tanda-tanda kekuasaannya Allah adalah Allah menciptakan kalian semua menciptakan untuk kalian semua itu istri-istri yang dari jenis kalian.
Berarti manusa berarti kawine kudu karo manusa. Aja kawin karo wedhus ya itu ya. Manusa kudune karo manusa. Namanya pasang-pasangan ya berarti ya ana esuk, ana sore, ana lanang, ana wedok. Aja lanang karo lanang itu bukan azwajan. Jelas bukan min anfusikum itu ya. Jelas namanya min anfusikum ya karo yo namanya pasang-pasangan, nggak bisa lanang dipasangno karo lanang kayak Subasa Misaki. Coba nih bal-balan Subasa Misaki, itu ada masalah. Ini masalah jima-jima kok. Masalah pernikahan itu nggak bisa lanang dengan lanang. Ya. Jadi pasangan. Makanya kalau sampai sampean nanti punya indera yang lebih dari 5 indera, misalnya punya indera 10, ngaku iso ketemu Nyi Roro Kidul ngawini kowe. Wah, ini khilaf ya, khilaf ulama, tapi yang paling banyak jumhur mengatakan tidak boleh menikahi jin karena jin itu termasuk bukan jenis kita. Pertama bukan jenis kita. Kalau duwe anak susah kowe, kakane piye? Ora usah ado dalil apa ora. Kakane piye terus warisane piye ngono. Ya, karena jenis mereka jenis jin. Kok nek dadi anak kan bukan dadi manusia, dadi peri kan. Ya belajar manusia karo jin kan peri. Jadi berperi kerjinan ya. Ora berperi kemanusiaan. Hati. Nah, tujuan diciptakan istri-istri ini apa? Litas kunu ilaiha supaya kalian semua itu ayem gitu loh. Ono panggonan geledot, ono panggonan manja. Jadi saya menerangkan kan nek gone drama Korea sih ketoke sing wedok sing manja, padahal aslinya nanti sing njaluk susu sapa? Karena sing njaluk susu lanang sing dadi bayi sapa? Cah lanang. Nek dibojo dadi bayi cah lanang, bukan cah wedok dimanja lanang ki ora. Jadi apa namanya? Litas kuno ilahi itu luas maknanya. Biar kalian nyaman, merasa apa ya nyaman. Iya nyaman bisa itu. Wa ja'ala bainakum mawaddah dan Allah menciptakan di antara kalian rasa cinta dan kasih sayang. Wa qala lan ngendikan sapa Gusti Allah, wa ankihu lan padha nikah sira kabeh al ayama ing pira-pira wadon ira kabeh. Al ayama ing pira-pira wadon ira kabeh mingkum saking ira kabeh wasalihin lan wong-wong kang saleh. Ora toleh. Min ibadikum saking pira-pira kawula lanang ira kabeh wa imaikum lan kawula wedok ira kabeh. Jadi kata Allah, nikahilah kalian wanita-wanita yang mana dari jenisnya orang-orang soleh, baik itu posisinya statusnya menjadi budak atau enggak. Iyakunu fuqara, iyakunu lamun ana sapa dheweke kabeh fuqara iku padha kere-kere sapa dheweke kabeh yugni maka bakal nyugihake him ing dheweke kabeh Allahu sapa Gusti Allah min fadlihi saking anugerah Gusti Allah. Jadi pernikahan itu membuat kita kaya. Tapi artian kaya itu apa kaya duit, apa kaya ini ada terusannya. Wa min ighnaihi lan iku setengah saking oleh nyugihnone Gusti Allah. Oleh nyugihnone Gusti Allah. Wa min ighnaihi lan iku setengah saking oleh nyugihnone Gusti Allah taala. Lahum keduwe dheweke apa manusa. Lahum keduwe manusa yang berkono annar rajula utawi setuhune wong lanang qabla dukhulihi ing dalem sadurunge manjinge rajul qabla dukhulihi ing dalem sadurunge manjinge rajul fi qaidin nikahi ing dalem pernikahan lahu iku tetep kedue rajul yadani utawi tangan loro wari jelani lan sokor loro wa ainani lan mata loro wa ghairuha lan sakliyane yadani warijlani wa ainani minal jawarihi saking pira-pira anggota badan bihiddatiha kelawan ijen-ijene jawarih faqat mengkobluka. Jadi di antara tanda bahwasanya Allah membuat orang yang nikah itu kaya bagaimana? Kita tahu seseorang laki-laki sebelum dia nikah punya apa?
punya 2 tangan, 2 kaki, 2 mata dan lain-lain anggota badannya, tapi cuma itu tok. Fungsinya ya cuma itu tok. Kalau yang lain mungkin fungsinya agak bertambah kayak Bae sama ini ya, sama Bos Geng ya. Kalau Bos Geng pakai rinso, kalau Bae kan normal pakai tisu gitu ya. Itu artinya gini, fungsinya nggak begitu banyak gitu loh. Harusnya orang yang nggak nikah, yang belum nikah itu fungsinya nggak begitu banyak gitu. Nggak bisa dibuat romantis, mosok ya arep romantis nyekel tangane dhewe kan mungkin toh ya. Ya itu kalau sebelum nikah tuh nggak bisa romantis, mosok kalau sudah nikah tatap-tatapan mata gitu, nikmat kan. Nah ini nanti sopo malah ngerti RT, waduh, bayangannya bokong aja kan gitu kan. Bahaya. Jadi ketika masih jomblo ini mata kita kenikmatannya nggak begitu maksimal. Tangan kita ya dimaksimalkan untuk hal yang haram gitu kan. Terus kaki kita dimaksimalkan untuk hal yang haram. Jadi nggak bisa maksimal pol. Terus bagaimana kalau sudah nikah? Walakin lan tetapi nekulama dakhala nalika saben-saben manjing sapa rajul. Ulama dakhala saben-saben manjing sapa rajul fi ing dalem nikah, syarat mongko dadi tilkal a'dha'u apa mengkono-mengkono anggota badan. Tadha'afu iku tikel tata do'afu iku dadi tikelan difaine ing rong tikelan. Difaine ing dadi rong tikelan bi ziyadati a'dha'i zaujatihi kelawan tambahe anggota badane istrine bojone rajul bi ziyadati a'dha'i zaujatihi kelawan tambahe anggota badane bojone rajul ilaiha marang jawareh. Ilaiha marang jawareh. Jadi kata beliau kalau sudah nikah itu order deal kita menambah. Ada tangan, ada yang bisa dipegang, ya kan? Orang kayak Instagram ketok isinya nyekel nganu tangane wong liya barbarane cuman potongan tangan dari boneka, manekin dicekel, bahkan ana sing etok-etok manja-manjanan kayak diperkosa, ngono jebule sikile sing selfie, ya ana kan ngangkang-ngangkang seperti itu. Itu kan itu artinya orang-orang yang belum nikah seperti itu. Nek wis nikah beda lagi. Itu meneh tangannya bisa buat pegangan, matanya bisa saling tatap pipinya bisa ono sing ngambung kan ngono. Semuanya digunakan, bisa digunakan. Paham ya? Ini tanda Allah membuat kita kaya itu kita merasa tambah wah ana gunane kita kan gitu. Ana gunane iso nyekel tangane wong wedok. Terus apa namanya iso gendong wong wedok, iso kremes sing ora. Sing biasane ngocok ya ora perlu ngocok meneh wis iku. Ora perlu wis ana sing ngocokno kan gitu. Wis ana sing ngemut kan. Nanti saya ikut mazhab yang mengatakan ngemut farji tidak masalah. Enak wae kok enak. Nek kakek melu muni haram-haram kesuwen. Lah, balas nah gitu ya. Kenikmatannya tambah punya tangan itu berasa itu loh. Wah, tanganku lanang tenan nyekel wong wedok. Jel sing sampean ngerti kancane sampean sing apa wis digendaan wis di pacar ngono. Awane cekal-cekal kene dadi bet nyamuk. Aku ndung nyekel apa ngono. Nyekel botol. Ngene kafe bareng nyekel botol dadi bet. Saya ngono gelem saya. Terus ala taro ana to sunata ana to ora weruh sapa sira ala taro ana to ora weruh sapa sira annal arusata ing setuhune nganten wedok. Oh nganten wedok idza qalat nalikane ngucap sapa arusah lil arisi marang nganten lanang. Ngucape piye? Liman iku tetep keduwe sapa? Yadaka utawi tangan loro ira. Kala mongko jawab sapa Aris, laki, yo kanggo kowe, Dik. Paham. Tanganmu kanggo sapa? Kanggo aku. Kanggo tanganmu kanggo sapa? Kanggo seliramu. Tapi karo grayang-grayang gitu. Wa idza qalat lana nikane ngucap sapa Arusah. Lagu marang Aris. Liman iku tetep keduwe sapa? Anfuka utawi irungmu. Kala
Kala ngucap sapa Aris, laki yo kanggo kowe lho. Terus irunge goreng di ngambung kan ngono. Ngambung pipi. Ayo. Hah? Irunge gini? Iya, pokoknya ngono lah. Wa idza qalat nalikane ngucap sapa Arisah lahu marang Arus. Aidon hale maneh. Liman iku tetep kedue sapa ainaka utawi mripat loro ira. Qala mongko ngucap sapa Aris laha marang Arusah. Mujiban hale wong kang jawabi wa mu'nisan lan wong kang lagi jatuh cinta, seneng lagi ya kanggo seliramu dek. Artinya mataku tidak akan melihat wanita lainnya gitu. Ayo, iku kan normal, sing normal boy. Nek kanggo sing kita ini yo, kowe ae lah, ora melu-melu kok. Wedi, yo nggak apa-apa. Wedi, saya sudah ada yang punya cukup kan. Sampai nak duwe anak dadi ngene kok iki. RT monggo nafsoni ngono. Iya makane. Wa hakadha lan sak teruse. Wa hakadha lan sak teruse. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, ya ma'syarasy syabab, wong-wong nom-nom. Manutawi sapane wong istato akang mampu sapa man. Manutawi sapane wong istato akang mampu sapa man mingkum saking salah siji ira kabeh. Mingkum saking salah siji ira kabeh alba'ata ing angka nikah falyatazawwaj mongko iku becik nikah sapa man. Falyatazawwaj mongko becik iku nikah sapa man. Fa innahu mongko sak temene an nikah aghaddu iku luweh ngeremake. Aghaddu iku luweh ngeremake lil basari marang peningal mripat. Wa ahsanu lan luweh jaga lil farji marang sosis. Wa ahsanu lan luweh jaga lil farji marang sosis. Al hadits. Jadi kata Rasulullah, wahai para pemuda, dan siapa yang kalian mampu untuk menikah, punya ongkosnya, punya nafkahnya. Kalau di sini nanti kita punya nafkahnya, maka hendaknya menikah karena itu pernikahan bisa membuat mata lebih tidak jelalatan dan membuat farji menjadi terjaga. Kalaupun nafsu ada penyalurannya, masuk penyalurannya ini bokongnya kancane ya. Oh iya nek mulus gudiken iso dinafsoni. Oh iya. Bahaya. Iya. Wal ba'atu utawi al ba'ah an-nafaqatu dhahiratu iku nafkah lahir wal batinatu lan batin. Oh, nafkah lahir batin. Makanya saya bilang nafkah lahir kan kayak duit. Nafkah batin itu tadi yang kemarin step-step tentang jima yang saya cedut-cedut itu perlu dilatih. Wah, iki lak perlu cedut-cedut wedi yo saya. Kamaku ya bar keterangan kila kang wis didhawuhake apa. Wa qala lan ngendikan sapa Kanjeng Nabi aidan hale maneh tazawwaju padha kawina sira kabeh. Alwaluda ing wong wadon kang manaan wal alwaduda kang pengasih kasih sayang. Jadi menikahlah kalian dengan wanita yang banyak anaknya, yang banyak punya rasa kasih sayang yang lebih. Banyak anaknya, contohnya rondo-rondo dari anak 5 ya ini kan. Bukan gitu maksudnya, kita lihat dari keluarganya. Nek sampean gelem yo. Baik. Mantap. Berarti perlu nyantet Mas Firja saya. Lumayan. Ya, disarankan untuk menyantet dulu. Tapi ya, bojone jek sehat seger, meger kok ngincer Mbak Iva.
Fa ini mongko satune ingsun mukatsirun iku wong kang bangga-banggaan. Mukatsirun iku wong kang bangga-banggaan bikum kelawan ira kabeh al umama ing ngarepane pira-pira umat. Yaumal qiyamati ing dalem dina kiamat. Al hadits au kama qala al haditsan ai istamir al haditsan nutukno sira ing al hadits. Au kama qala utawa kaya barang qala kang wis ngendikan sapa Kanjeng Nabi. Wa ghairaha lan ing saliyane apa iki apa mau ghairaha lan ing saliyane di hadis lah ayat lan hadis mungkin maksudnya minal ayati bayane saking pira-pira ayat wal ahadits lan pira-pira hadis wes langsung ae bayanul harti wa asrari awqati ai hadza bayanul utawi iki iku nerangake jima harus nandur wa asrari awqatihi lan pira-pira rahasia waktune harus langsung to the point beliau enggak ada mukadimah yang panjang-panjang seperti Quratul Uyun. Kita butuh berapa hari itu ya untuk mukadimah tok. Ngene lho jos ya. I'lam ngerti sapa sira annal maqsuda ing setuhune tujuan. Annal maqsuda ing setuhune tujuan al-a'dham kang agung minan nikahi saking nikah at-ta'abbudu iku ngibadah wa taqarrubulan memparek wattiba'u sunnatir rasul lan dereke sunnahe Kanjeng Nabi wa tahsilul waladi lan ngasilake anak wan nasli lan keturunan li anna bihi karena setuhune iku tetep kelawan an nikah baqa al alami apa tetepe alam langgenge alam wantidha mahu ya wantidha mahu baqa wantidha mahu lan terature alam. Jadi kata beliau maksudul a'dham atau tujuan utama visi dari visi dan misi dari pernikahan itu pertama diniati ibadah. Diniati ibadah. Ono pikiran iki yo senajan pikiran pengen wik-wik ono pengen ini ibadah. Apa kowe menikah? Pengen ini ibadah mensempurnakan setengah dari agama saya ngono. Senajan pikiran wik-wik ora masalah, berarti diumumno. Kemudian wattaqarrub, niat untuk semakin dekat sama Allah walaupun pada hakikatnya enggak bernikah ora kok berkatokan tok isine godal gadul lho. Apa iki bisa diarani taqarrub kan ora ya. Pokoke di ngomongno pengen ibadah, pengen pareng Gusti Allah, wattiba sunnatir rasul dan ikut sunnahnya Kanjeng Nabi. Kalau ini jelas bisa. Makanya waktu dulu saya pernah cerita ada sampean ketika ditanya sama calon mertua pripun dengan yakin kalih putrine kula mriki sowan ade nikahe kula niku keranten nderekake sunah Kanjeng Nabi imtisalan li amrillah wajtinabin nawahi. Mantep. Sopo calon mertua sing ra klep-klep duwe mantu ya. Iya, sing nolak aku kok gitu ya gitu paham sampean. Jadi sing mantep ngomong Arab sithik utawa nggo raya Arab ini sing raya Arab ngomongnya miso ora masalah Arab penting lain nek kowe kan kudune terus niat yang lain adalah biar bisa mendapatkan keturunan. Enggak apa-apa, berarti butuh wik-wik kamu. Karena apa? Dengan adanya nikah ini, dengan adanya hasil dari pernikahan yaitu anak ini, alam atau dunia ini akan masih terjaga langgeng dan juga masih teratur. Soalnya khalifahnya seperti yang saya katakan khalifahnya atau pemimpinnya alam ini adalah manusia. Wa bitarkihi lan kelawan ninggal nikah. Wa ihmalihi lan apa bu mencuekin apa ya? Mas cuek berarti ya ihmalihi sama ninggal nikah. Khara wa bitarki iku dadi khabare wa bitarki lan iku kelawan ninggal nikah wa ihmalihi lan penganggurake nikah ora menggunakan nikah kharabuhu utawi rusake alam wa dirasuhu lan tegese rusake alam. Karena kalau enggak nikah enggak ada manusia, enggak ada anak. Kalau enggak ada anak lama-lama manusia punah. Sing akeh ketek-ketek ngono. Allah mbek ketek, Allah mbek kucing we. Nanti dunia ini penuh dengan kucing, lama-lama Doraemon datang gitu. Bahaya ini, Nobita enggak ada gitu.
Di dunia kucing semua dan anjing ya, dunia kucing dan anjing. Nah, apakah kucing dan anjing bisa mengatur dunia? Tidak bisa. Yang bisa cuman manusia. Wa ma'lumun lanus ikut lan utawa den weruhi. Wa ma'lumun lanus den weruhi anahu ing setuhune apa kelakuan la yahsulu ora hasil. La yahsulu ora hasil al hasadu apa panen ya al hasadu apa panen illa binasril badri kejaba kelawan nyebar wineh illa binasril badri kejaba kelawan nyebar wineh alal ardi ing atase bumi awalan ing dalam kawitane wa harthuha lan utawi nanem wa harthuha sesek binatril badri alal ardi wa harthiha kan nyebar wineh wa harthiha lan nyebar wineh wa zar'iha wa harthiha lan nanem wineh wa zar'iha lan nandur wineh bituruqin kelawan pira-pira cara wa kaifiyatin lan tegese pira-pira cara maklumatin kang den weruhi indal fallahi ing dalem mungguhe pira-pira ing dalem para petani wanti dzaril madadi lan nunggu waktu pira-pira waktu ila buduwis sholahi marang layak panen ngono ila buduwis sholahi marang cetone mateng layak panen. Jadi kita sudah tahu bahwasanya kalau kita pengen mendapatkan tanaman, mendapatkan hasil dari tanaman kita, caranya apa? Nyebar wineh disebar, habis itu ditandur, setelah ditandur yo dengan cara-cara yang diketahui disirami ya, disirami. Kemudian setelah itu ndak hanya itu, ditunggu masanya sampai mateng. Wa kadzalika lan iku kaya mengkono-mengkono layah sulul hasadu ila akhirih. Layah sulu ora hasil alwaladu apa walad wa naslu lan keturunan illa bibasti badri zauji kejaba kelawan nyebar winae bojo manine bojo ala mazraatihi ing atase sawahe zauj wa zar'atuhu lan utawi sawahe zauj allati kang hiya kang iku utawi allati halilatuhu iku bojone zauj ngono. Dan begitu juga kalau pengen dapat anak caranya yo nyebar mani. Nyebar maninya kemana? Ke perempuan. Perempuan ini juga harus halal. Makanya nggak ada konsep yang berubah dari kalau pengen punya anak ya kudune manine lanang ketemu ambek manine wong wedok. Nek ana ning donya iki kete ra ono, ketoke ra ono. Kayak ngasih ono wong lanang ngaku-ngaku duwe anak berarti dia bukan laki-laki tulen, berarti pernah transgender karena menyalahi kodrat. Dan begitu juga kamu juga begitu kalau pengen punya anak jangan di kontaknya laki-laki dong gitu. Itu juga baik, bukan tisu itu yang oh itu memang kirinso iki malah. Hati-hati loh tangan-tanganmu itu nanti di akhirat meteng gitu. Ayo karena maninya ngecrot di mana-mana gitu ya. Khususnya nek gene WC sing mlebu WC iku ya sampune sabune digunakan yang bener gitu ya. Qala ta'ala nisaukum utawi bojo ira kabeh harsun iku sawah lakum kedue sira kabeh. Faktu mongko nekanono sira kabeh harsakum ing sawah ira kabeh anna syi'tum ing kaya apa sing mbok karepake. Ing kaya apa sing mbok karepake. Wa qaddimu lan dinginake sapa sira kabeh li anfusikum kanggo awak ira kabeh. Terus wasabab nuzuli hadhil ayah lan utawi sebab tumurene ayat iki annal muslimina iku setuhune kaum muslimin qalu iku wis dodo ngucap sapa muslimin inna satumene kita nakti wis jima sapa kita annisa ing pira-pira bojo kita barikatin hale wong kang barikat iku depro wah depro piye jima depro ya nganu ligeh lho ligeh sing deprok wong wedoke wa qaimatin lan ngadeg wah iki saya apa disenengi karo goni ya wa mustalqiyatin ya kan ngadeg nemplek tek gua cecek wa mustalqiyatin lan
melumah ngangkang ya. Wa min baini aitihinna lan jima ana ing ngarepane nisa. Jadi gaya dari depan mbaknya. Wa min khalfihinna lan saking buri. Oh, paham lah? Dijima dari depan, dijima dari belakang. Bolongannya tetap sama, bukan pindah bolongan. Ba'da ayyakuna ing dalam sak badane yen to ana al-ma'tiyu. Apa perkara kang dicoblos, diparani mesti dicoblos. Wahidan iku siji. Jadi barangnya siji. Jadi sebab nuzulnya nisa hukum hartun lakum itu dulu kaum muslimin bilang, "Nah, aku nek jima aku bojoku ana kadang yo depro, kadang yo adek, kadang yo mlumah, kadang yo ngangkang, kok ngarep, kok mburi, tapi iku bolongane siji, ora tekan bolongan liya-liya ngono." Faqalatil yahud, faqalat mongko bantah al yahudu sapa Yahudi. Wah Yahudi komen. Ma antum ora ana sapa sira kabeh illa amsalul bahaimi kejaba kaya apa raja kaya. Kejaba kaya kewan. Kowe iku kelakuan kaya kewan. Menjengke karo sing nungge ana dhuwur kap mobil, ana dhuwur kenteng iku kewan kabeh iku kata Yahudi. Itu kata Yahudi. Lakinna tetapi nek kita Yahudi nakti jima sapa kita hina ing nisa ala hayatin wahidatin ing atase tingkah kang siji. Wah, jadi gayanya Yahudi nek jiwa ke siji tok wis kok monoton. Tapi donotan nemu Yahudi piye? Kok gon apa? Mesti beda gaya kan? Mantuk. Ya Yahudi garis lucu ya tadi. Wa inna lan setuhune kita lana jitu yakti nemu sapa kita fit Taurat ing dalam kitab Taurat. Anna kulla ityanin ing setuhune sekabehane jima. Tukta iku den tuhoni apa? Tukta iku den marani anisa'u apa sapa wong wadon ghairal istilqai hale tanpa apa istilqa iki? Hale tanpa apa melumah danasun anna kulla ityanin danasun iku dadi khabar ya danasun iku apa dosa indallahi muga Gusti Allah. Jadi kata mereka kalian ini jima kok model ngono iku kayak kewan. Nek kene kan siji tok. Nah, kalau kita menemukan di Taurat bahwasanya setiap jima yang dilakukan atas dengan model atau dengan gaya selain gaya konvensional maka itu adalah dosa bagi Allah. Urusan jima kok tekan dosa ya ta. Nek jimake karo RT wis dosa, tapi nek jima karo bojone dengan gaya apapun kan enggak masalah sih. Akhirnya dibantah sama Allah, fa'adzaba mongko borohake Allah sapa Gusti Allah taala al yahuda ing Yahudi. Jadi fa fi hadhil ayat maka iku tetep ing dalam ayat iki dalalatun utawi ana dalil ala jawazi ityani rajuli ing atase wenange nekanine jimake wong lanang zaujatahu ing bojone ala ayi kaifiyatin ing atase kaya cara ing atase endi-endine cara wahalin lan endi-endine tengkah syaa kang karep sapa zauj min qiyamin bayane saking ngadeg wa qu'udin lan linggih wastil qa'in lan melumah wa min ayi jihatin lan saking endi-endine arah syaa kang karep sapa zauj min fauqin bayane saking dhuwur. Wih, enak iki. Wa min tahtin, nah saking ngisor. Boy berarti oleh dek wingi di Quratul Uyun enggak boleh kan woman on top. Ini boleh kalau ini. Oleh kan? Oleh. Saya bilang Fathul Izan itu lebih cocok dengan kita itu. Berarti kowe Quratul Uyun ae ya, aja iki ya. Ora makomu iki. Wa min wara'in. Tapi boleh bojone awal gitu nih ada. Wa min wara'in lan saking buri, wa min quddamin lan saking ngarep. Wa fi ayyi waqtin lan ing dalem endi-endine wektu. Syaa kang pengen sapa zauj fil laili ing dalem bengi awin nahari utawa rina ba'da angkana fi simamin ba'da angkana ing dalem sak badane yen to ana apa bolongan fi simamin wahidin iku tetep ing dalem bolongan siji. Jadi kata beliau ayat
nisaukum harthun lakum itu bahwasanya ada kebolehan bagi si suami untuk menjima istrinya dengan gaya apapun, arep ngadeg, arep jongkok, arep ngangkang terserah. Di wamin ayi jihatin sya dari arah mana saja, arep miring ya, arep di atas, arep dia di bawah, apa arep dia dicoblos ke buri, apa coblos ke ngarep, terserah. Ini cocok nih bagi kita. Dan di waktu yang dia inginkan, baik malam, siang, mepet maghrib, mepet subuh, karepmu. Sepenting golongannya jadi siji. Tapi lakin qala ahlul ilmi. Tetapi ini ngucap ahlul ilmi sapa? Ulama. Nanti halaman 6 kita berhenti. Man utawi sopane wong jamaah kang jima iku jima sapa man zaujatau ing bojone fi lailatil jumu'ati ing dalem malam Jumat. Iki tapi ini bukan tapi sing elek, tapi masih membahagiakan. Nek ngene Quratul Uyun iki kan akeh prenge kan. Akeh prenge. Tanggal 21 ora oleh, tanggal 3 ora oleh kawin. Sembarang ora oleh kawin iki janjane sido nikah apa ora lho. Ini Jawa kita ora patek ngono-ngono banget. Jadi kata beliau barang siapa Lailatul Jumu'ati yasiru mongko dadi alwaladu apa anak hafizun iku wong sing apal fi kitabillah taala ing dalam kitabe Gusti Allah. Iki jelas ati merak kene iki. Apa ngene ora hafiz e apa. Waman lan utawi sapane wong jamaah iku jima sapa man fi lailatis sabti. Nah iki udah cedhak iki. Ing dalem malam Sabtu yakunu mongko ana alwaladu apa anak majnunan iku gondeng. Cocok kata ITB ya. Mungkin waktu itu Bapak Ibu malam Sabtu. Santai. Terus paman jamaah lan sapane wong utawi sapane wong jamaah iku jima fi lailatul ahadi ing dalem malam Ahad yakunul waladu mongko ana sapa anak sarifan iku tukang maling limil ki ghairi kedue barange liyane au zaliman utawa dadi zalim. Wes di sini yang zalim siapa di sini? Nah, jadi sing malam Ahad anake dadi zalim tukang maling. Nah, wa man jama'a fi lailatil itsnaini waman utawi sapane wong jamaah iku jima sapa man fi lailatil itsnain dalam malam Senin yakunul waladu mongko ana apa anak fakiron iku fakir au miskinan utawa kere au radiyan utawa ridho li amrillahi ketuwe putusane Gusti Allah wa qadaihi iku berarti gajul iku syukur kan gajul iku berarti hasil dari malam Senin ya. Tapi bersyukur kan ridho dengan apa Pak ridho ing pandum istilahnya. Wa man jama'a fi lailatis tsulatsa'i yakunu mongko ana alwaladu apa anak artine wis padha ya baron iku ngabekti lil walidaini marang wong loro. Sok kaya aku watake. Aduh. Sopo kowe boy? Jadi nganu persatuan antara Jumat dan Selasa. Wa man wa man jama'a fi lailatil arbi'i yakunul waladu mongko ana apa anak kathirul aqli iku akeh uteke au kathirul ilmi utawa akeh ilmune au kathirul syukri utawa akeh syukure. Jelas kita enggak ada yang cocok ini. Jelas utek kurang, ilmu kurang, ora tahu syukur. Rasulullah bener wae. Wis pira-pira ana PS 120.000 kok njaluk setik apik ya. Seminggu ya 120.000 iki ya. Ngesaban setik ya. Wis tak kon syukurunan ya jarak ngregah. Ayo mata iku mau fakiran miskinan radiyan di amrillah wa qadai. Terus wa man jama'a fi lailatil khamisi yakunul waladu mongko ana apa anak mukhlison iku wong kang ikhlas fi qalbi ing dalem atine. Terus mukhlis iki terus wa man jama'a fi lailatil idi malam bodoh yakunul waladu mongko ana apa anak za sita asabi'a iku duweni 6 driji. Mantap. Orang normal ya mantap. Terus
Wa man jama'a zaujatahu lan sapane wong jamaah iku jima sapa man zaujatahu ing bojone man ma'at takalumi sertane ngobrol. Ya kuno mongko ana alwaladu apa anak abkama iku bisu. Akan cerewet. Nah, mau mendesar lagi apa termasuk obrol ya? Mancing nafsu kan boleh kan? Ora usah diikuti sing ngene iki, ora usah diikuti. Terus iki hati-hati sing sok remang-remang apalagi tanggunan peteng. Wa man jama'a lan utawi sapane wong jamaah iku jima sapa man fi dzulmatin ing dalam peteng-peteng. Ya kuno mongko ana alwaladu apa anak sahira niku dukun. Silbo. Senenge peteng-peteng. Peteng zahiran wa batinan. Sabar. Waman kancane Valen ya. Waman utawi sapane wong jamaah iku jima sapa man ma'asiraci sertane lampu padang maksude. Ya kuno mongko ana alwaladu apa anak hasanah surati iku bagus. Bagus apa bentuke bening. Nah iki gak cocok iki. Ada gak cocok. Waman utawi sapane wong jamaah iku jimak sapa man ra'yan hale wong kang ngerti auratal mar'ati ing aurate wong wedok. Ya kuno mongko ana alwaladu apa anak akma iku picek. Aw amal qalbi utawa picek atine. Waduh. Wis. Waman iki sing rada ra mungkin. Waman utawi sapane wong jamaah kang jimak sapa man saila zati hale wong kang njaluk sangu. Li safarin krana lelungan. Piye? Jima terus njaluk sangu ring wong. Berarti ono sing nonton ya. Ya kuno mongko ana alwaladu apa anak kadziban iku tukang bohong. Kayak iki. Terus iki juga jangan dilakukan. Waman utawi sapane wong jamaah iku jima sapa man tahta syajarati ing dalem sak ngisore. Apa jenenge pohon almat'umi kang istin pangan tamaruha apa buahe almat'um. Yakunu mongko ana alwaladu apa anak maqtulal hadidi iku den pateni kelawan wesi. Au maqtulal gharqi utawa mati krana kerem au mata utawa mati sapa walad fi hadmi syajarati ing dalem ambruhe pohon lewat udan angin keberkan pohon iki jelas kober. Nah, paham ya? Ya ini ahlul ilm yang mengatakan ini juga ada dalilnya tapi apa namanya mungkin adatnya. Silakan diambil ya malam Jumat juga bisa. Malam apa tadinya bagus? Selasa, malam Rabu. Jumat sore bal-balan ya. Jadwal futsal. Ini lanjut sedikit ya. Qala ahlul ilmi wa yambagilan wenang lil arusi kedue nganten lanang arba'atu asya'a apa papat pira-pira perkara awaluha utawi salah sijine arba'atu asya. Jadi bagi seorang pengantin lanang itu ada 4 hal yang yang bagi apa ya seyogyanya dilakukan oleh pengantin lanang. Pertama apa? Akhdul yadaini. Awaluha akhdul yadaini iku jipuk tangan loro. Jadi dipegang tangan kedua istrinya tuh dipegang. Ojo dimbarno ae ojo. Ojo langsung mbok seruduk ya ojo. Iki dibelai-belai dulu, dipegang tangannya. Wasaniha utawi kang kaping pindho masu sadriha iku ngenyot susune. Jauh-jauh. Nek wis berhasil pegang tangan, udah gerayang kemana-mana, kenyot. Karena kalau dengan gerayangan otomatis kan membuka kancing satu-satu, sisudo. Terus habis itu yang kedua jangan lupa kenyot. Ada perlu. Terus wasalisuha utawi kang kaping 3 takbilul khaddaini iku ngambung pipi loro. Ngambung pipi loro, wis kenyot ngambung pipi loro. Warabiuha utawi kang kaping 4 qiraatul basmalati iku maca bismillah inda idkhalid dzakari ing dalem nalikane nglebokake falcon fil farji ing dalem farjine wong itu. Ya gitu ya.
Terus waqala sallallahu alaihi wasallam man jama'a utawi sapane wong jama'a iku jima sapa man zaujatahu ing bojone man indal haidin nalikane haid faka annama mongko kaya-kaya jama'a wis jima sapa man ummahu ing ibune man sab'ina marratan ping 70 ambalan al hadis nerusno sira ing hadis au kama. Jadi ya ini bagi pengantin lanang atau bagi siapapun yang ingin jima melakukan foreplay ya. Seperti yang saya katakan di Qurratul Uyun, foreplay itu penting. Kalau di sini hanya disebutkan sebagian, pegang tangan, kemudian apalagi banyak susu, kemudian ngecup pipi, kemudian baca doa. Nah gini Qurratul Uyun lebih panjang lagi pembahasannya. Orang terima iki tok, ada pelukan, ada kelonan, ada udo ya. Pakai guys, supaya dieling-eling dhewe lah. Sampai masih eling ducek-ducek dan segala macam itu di step-stepnya dilakukan. Yang paling penting itu apa? Digesek-gesek kepala hasafah itu, helmnya digesek-gesek sampai becek. Perlu, kalau nggak becek masuknya seret terus perih ngecek. Coba yang ana bojo. Ayo, bayangno iki mesti sayo. Awas yo. Ayo bahaya. Nafisatun dharifa su'ilat ba'dul masyayikh ani hamid dunya wallahu a'lamu bissawab.